lagune nyuwun ayang-ayang spesial matur ibu bapak ingkang ngayahi tugas sedaya. Ya, ayang-ayang Mas Leo sama Mbak Rizka. Ayo. Ibu, foto dulu. Nah, foto.
urut siji toko siji saya. Terima kasih Mas Rio. Nyawer Kak ya. Mas Rio ini loh, aku senang nanti doa sekolah bayaran ini loh. Saya mari ini sih Mbak. Ibu-ibu dari pihak Ya untuk Mbak Rizka Mata Tuhan sudah lakukan yang sosis campur sari sineng koyo kalian adosa sistemipun padi wangi. Katuraken sugeng lelenggan bobo sekisa kelenggahipun atur panjenengan ingkang nembeng layan tugas samung tamu amung rawuhipun Pak Sare ugi sedayanipun sugeng ngayahi tugas mangke saking wonten temen. Yung campur sari Maharaja Entertainment Pak Sari di Padi Wangi Audio Sound System. Cuma gue sang suryo anu pamane cuma naliko pisan ketemu seliramu bocah manis bepujanku yen tak rasa saya dino katresnan iki kan saya opo dan kuwowo rasa iki esuk kan manis anggrek ati pasar ale pinggir mati do Naturakan suka merawat dan benderawu Naturakan parkur tuh ingkang saat datangipun mari kita bantu pangesti kujebakan tak panjang Mas Roy mugi-mugi terus kesayangan kita kados manis saya dipun kita berkabung kepada keluarga dan pemusuhan ibu Surati wonten Sindong Suci Racinta. Yen tak pandang bingung rasaku rino tanpa
Kali saking ibu, berbeda badhe ngersakaken lakon dipun semanggaken. Ngaturaken sugeng lelenggahan kados kecok ati mardu mangkane bekali. Disuting lebu mlebu TV. Cengwe nginceng dhewe. Kalian berkahi rencang-rencang Maharaja Bolo. Nggih Pak Sukar. Nggih siap, kata sangat rencange. Oke, sampun rawuh menika Bapak ingkang kawula hormati Bapak anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah saking Kabupaten Pacitan Jawa Timur Bapak Mardianto ngaturaken sugeng lelenggahan. Pinanggi melih Bapak sehat. Alhamdulillah salaman nggih. Iki passworde kudu salim. Nggih. Assalamualaikum. Sehat Ibu. Ngaturaken sugeng lelenggahan kangge sedaya kanthi martuman kaliyan penggalih Bapak mangke saged nyuwun tetembangan lakon lumantar campursari saking kutha jenengan Pak Pacitan niki sedaya pakai saking Pacitan Pak nggih. Nggih kesaken nggih Pak nggih. Pak Poret Mas Nardi mangke ugi nyuwun lakon napa badhe nyanyi dipun sumanggaaken. Tak salaman sik ya Pak Poret sehat. Kang Es Mas Rudi Mas Nardi dicakaken ugi kang wonten iki ngaturaken sugeng lelenggahan sedayanipun. Tek kesik bar kuwi mbok mawi saking Pak anggota DPRD Kabupaten Pacitan badhe ngersakaken tetembangan mangke dipun sumanggaaken. Sehat walafiat subur makmur sedaya para lenggah pinaringan yuswa panjang napa mawon ingkang dipun suwun Allah taala ngijabahi.
lagune Jamur. Yang Pak JPR lagune Sampun Katur. Matur nuwun Kak Rizka, Kak Siska ampun lenggah rumiyin. Katur kunjuk kepada keluarga Bolo Mancing. Bolo Mancing. Sebelah Mas Nardi. kiri. Oh, niki sing nyanyi sinten Pak Sukar? Mas Nardi napa Pak Poret? Mas Nardi. Mriki, penting berkahi. Tenang, iki ya juragan. Juragan bis. Percaya Mas. Heeh. Wih tasih. Kae juragan pam genek. Nang wis nang kowe iki ku lung kabeh semene-mene iki. Lung rawo. Nggih. Monggo Mas Nardi ngaturaken sugeng dalu. Ngaturaken sugeng dalu Jenengan Mas sehat Renzi. mboten napa-napa. Nggih, kula tak nuruti dawuhe Mas sing kagungan dalem Nggih. Pak Sukar nggih. Donganipun mancing niki. rencana mancing. Nggih. Biasa Mugi ngaturne mugi-mugi asalipun pola kerami anake kasane dadosno ingkang keluarga ingkang saking ngawuhaken warahmatullahi amin. Amin ya rabbal alamin. Ya lagune napa Mas Nardi? Niki lagune made in Manyaran. Anyaran apa kuwi? Ayang. Oh tak kira ke mau sikile jaluk ditaleni goro-goro yang ayangan ngono. Pangan tepi jawe Bapak Sukar. Ini lagune ayang-ayang. Lagune ayang-ayang katur kujurwate Pak JPR ngaturaken sugeng lelenggahan. Matur nuwun rezekinipun nggih Pak nggih. Pokoke didongaken lancar sekali. Sesaat orang beli lagu Mas. Jenengan dereng salaman kali Pak E to. Oh nggih. Pak JPR. Salaman sik. Ayo rezeki menawa disamene. Ora iya salaman to Dik kalian Nuwun Ibu. sabune Pak. Kari pinter-pinter sing rayu Mas. Ayo salaman sik kali Ibu kali Bapak dilapis sing ngono Pak. Diampuk sik tangan. Kok Aja lagune ngono to, ngono biasa Yo wae. yo biasa. Yo dianu sing halus Pak. Pak, Bu, nyuwun Pak, mboten. Ora lho. Mas. Alah mbok ngono Pak, tambahi ngono ku lho. Tambahin to Pak. Bisa aku langsung ya Pak. Niku kan batine ngeten Mas. Alah kula ki mboten diparingi mboten napa-napa tapi nek mboten Pak. diparingi matur nuwun nek mboten diparingi mboten Tegel napa. Pak niki Pak. Tegel iki Pak. Wah, ngapa Mas Aku nek orang niku dikai urung kali ya. ngoten niku Dik. Wis pokoke rapi kabeh kabeh. Alhamdulillah, sepertinya berhasil. Alhamdulillah. Kayak Tadi dia enggak, aku lah mesti kabeh. Terima kasih Bapak. Iki matur nuwun kalih Bu Bendahara nggih disalin riyin. Matur nuwun. Oleh komunis. Kan Pak E iki lumune ngiram nek karo penyanyi. Pak, rencana kula sing setengah dalan. Ora Dik wis iki wae. Segala lakon ayang-ayang Mas Dik Pak Mardian. Ini Bapak ugi ngaturaken sugeng lelenggahan. Pak Sabto, mangke lagune napa Pak syuting? Boten nyanyi. Niki tukang syuting hadir lho Pak. Mlebet gen TV cengwe, nginceng dhewe. Monggo setunggal lagon wonten ayah. Maharaja Entertainment. Kagem Mas Kiprit sing nembe wonten Jogo iki lho pokoke. Nyetok Mas Kiprit. Syukur-syukur mrene. Perasaanmu hati kanda seni berian hanya wan aku kulaku katresna Mas wong ayu tak jalo ojo sewek tresna pancen tresno kuwi akeh
Tuku roti nih tokonya Bu Asing. Mas Narti terima kasih. Mas MC dipun paling wedal. Ya. Sukar, Mas Sukar kula tak nyuwun pamit. Nggih. Sik Pak Pore turun nyanyi. Oh, Sik. Mas Pore tadi nyanyi. Iki gilirane enggak ada Mbak Ira. Ya, ternyata Mas Mbak Siska, terima kasih. Monggo syukur-syukur direwangi omahane nyo. Suwantene Pak ilang ya. Nang Mas Pore trene. Ya. Selak bengi. Selak bengi, selak bladang nganti Pak. Bladang live. Bladang live nih jenenge. Live topik.
Nggih, matur nuwun Mas Nardi, juga lagon ayang-ayang. Mbak Ira kejuragane pelem Watang Rejo Bajimantoro. Danyange pelem. Iya. Sing Kita baru ke sana. pelem. Sing baru pelem. Aku nang kono ora samar keluwen, Mas. Heeh. Oke, pasrah Pokoke anggere ngejoban nek kono ki wis wis. komplit nek. Sangat. Mas Didi mulai di Pantasnya, kan? tuh cah ki ora nyetekin saya terus bisa. Maharaja Entertainment Padi Wangi Audio Sound System ada Aira Masya Ada Mas Korek. ono Koret mangan buku Pak Koret sehat selalu siang tolong ratri Saya sering karaoke saja. manis sejanji setiapku iso anduweni marangkan yang sulam
pinutup pengatur bila itu walidai waritu walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Terima kasih. Besok channelnya di YouTube. Terima kasih Pak Sabto. Sehat selalu, sukses selalu Pak Sukar.